Hayu hayu rahayu widodo kalisne ruwih sami kala sugeng amirsani gebyar gendera pusaka sanggar Sri Singa Barong Dewa Dewi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Sugeng sonten sugeng pinanggihan lumantar pagelaran kesenian Singa Barong Sanggar Seni Dewa Dewi. Mijil saking lalatan Dusun Guntur, Kecamatan Guntur, Kabupaten Demak, Bintoro. Ingkang dipun pangarsani kadang pinasih Kang Mas Raden Bagus Aji. Katuten imbalan Bapa Wahyu Agus Nugroho Ibu Mas Rika. Mboten kasupen ngaturaken sugeng sonten sugeng rawuh sugeng amirsani pagelaran Sanggar Seni Singa Barong Dewa Dewi. Sujud syukur wonten ngersaning Gusti kang tansah paring pinten-kinten nikmat saha rahmat. Kencana ing titelaksana panjenengan sedaya dipun aturi kempal dalemipun Bapa Wahyu Agus Nugroho saha Ibu Mas Rika. Ingkang kepareng hamangku badhe kitananade putra ingkang asma Muhammad Nabil Fakri. Ingkang kaset adik enggal cepet sarat mugia dadya anak sing bakti marang wong tuwa nusa bangsa lan agama. Mboten kasuwen sugeng rawuhipun dumateng sagung lenggah kakung mewah putri ingkang dadi kinurmatan ngaturaken sugeng enjing sugeng rawuh sugeng lelenggahan dalah sugeng samudayanipun. Mugi winantunipun suka rahayu makarya sesarengan sound system Safira Audio sound system matur sembah nuwun. Dalam video syuting Sinta Production matur sembah nuwun. Ing wasana ngaturaken sugeng amirsani pagelaran ngantos penanding adicara. Hayu hayu rahayu widodo kalisne ruwih sami kala sugeng amirsani gebyar gendera pusaka sanggar Sri Singa Barong Dewa Dewi. Budaya sang wadya gedruk siluman iya iki apa iki kok rame-rame ngene sobat sawan kemabul Budaya sang Singa Barong medalan ing pelataran agung Singa Barong. Iya, asyo, oi, oi.
Ois. Ya, oke, persiapan Ger. Untuk semua penonton yang hadir di sore hari ini, aku pengen nanti tangannya diangkat semua ya. Semua para penonton yang hadir di sore hari ini tangannya diangkat semuanya. Persiapan cara deh. Budal, hehe. Budal. Tangannya angkat kabeh yo. Bareng-bareng. Safira Audio System terus bangun. Sinta Production. Terima kasih. Keluar. Just. Weh. Just. Iki ana kok iki kocane rame menenai. Wis cetak sedang sari kembang arum rakyat Demak. Iki apa iki ora ramene kaya mangkono. Rajane manungsa hutal. Budaya sang singo barong tiga cacahe. Singo kang gedhe mangap jingkrak kaya mangkono. Budal ana ing plataran agung. Ya.
Safira Audio matur sembah nuwun. Sinta Production. Persiapan menang, yo persiapan menang, persiapan menang. Aku pengen kembang arum istimewa, kembang arum Ranggen Demak luar biasa. Nanti tangannya jangan semuanya loh. Boro silungan singo barong medal baliane papan panggenanmu dede sang singo barong baliane papan panggenanmu dede mlebet ning kandangmu sasyoga balik ora nengger lakonmu dinten gone niku kawon bar iki Voice us!